nek aku kongkonan ayaka mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan mula kowe sing iso primpen nyimpen wewadi iki kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka kowe matur apa sing tak weling ngaten niku anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe lan bakal matur apa nuwun sewu duka saking sinten kula dhewe ya ora dong ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring kenging Bu Dewi Madrim kalih sinuwun Prabu Pandu bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu iya Petro nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktahi karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Truk kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya Truk ewang-ewang ana aku kowe nyawango aku sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan madheg ati kula nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika le matur groyok-groyok le ngendika groyok-groyok ketok banget nek arep nangis matura Kanjeng Wae Mandaraka aku ming pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos aja nganti dilalekke Nekula Sedewa aja dikiwake Nekula Sedewa aja dikuwalonke merga kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka Koko Prabu Duryudana Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka lah mula kowe sowana tanjihna marang Sinuwun Prabu Mandaraka Kanjeng Wae Prabu Mandaraka kahanane Nekula Sedewa iki piye ngaten niku kula ya Mas ning niki ya resiko mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka wah Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembodo mesti ngoten niku Janaka nggih ngoten niku wong lho nderek Ndara Janaka suwe watake ngoten niku Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka apa kakang-kakangmu ra iso muktekke kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu ngilani dadane karo kakang-kakangmu ayo yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa minggato aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku kula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon kula matur sinawun Prabu Saryapati ing Mandaraka kula nyuwun keterangan nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta Kang heeh nek ora ngono ndak mung apus-apus tok saiki nek ora mung nyata didelok upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati nya Petruk iki aturna anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa wondene sertifikat iki men digajekke Bagong biasane ngono kuwi ngomong kuwi sing ngomong sapa aku ngono kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe mbok menawa butuh dit lho Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu Gong ratu ki sasa ya kekurangan lho ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas watone iso gaglak wis penak uripe matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncaki sumpah sing wis dingendikake dhewe niku mboten apik cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara ana Prabu Mandura wonten dawuh
Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertikelipun jenengan anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung prayogi. Gandeng samangkin kula sedaya sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegan dhateng manahipun rayi kula kekalipun kula sedaya. Panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula pun kula sedaya. Samangke menawi jenengan mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra kula sedaya angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken dene Nalindring Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Nggih, menika Gambil, anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipun utus dhateng pun kula sedaya babagan negaring Mandaraka. Kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kandhung kula Rama Prabu. Caca muntap ler kinatap duka yayasinepe. Petruk kocak mundarandir. Hidup nyomangolon Joko wadanani rombaranang ing Petruk lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Yo. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula. Aku ingkang bakal meni mangsulan karo kowe. Babagan Kula Sediwa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryawati? Aku menurut dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora sata tapa. Wala keras iki kok. Engko malah kaya ngene. Wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah, Truk, yakin. Asli wis tak arep kowe nganggo pawadan Ndarana Kula Sedewa niku wong lola, Ndarana Kula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cetil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki aku ora wani kok. Wah, lha piye ya wis berarti aku rasa omongan. Ora rasa omongan ora Petruk. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Kula Sediwa. Kondo pripun? Yen Kula Sediwa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane. Dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka. Angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Saryapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana. Kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe bali yo. Oh nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan. Kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndarana Kula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Saryapati. Yo. Yen Kula Sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu. Ono perlu apa? Petruk pancen tak pikir-pikir ketok enak omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndarana Kula Sedewa, Ndarana Kula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarana Kula Sedewa niku siji wong clingus.
loro Ndara Nakula sedina iku ora ndiyat njaluk ming genahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika merga Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong kae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndara Nakula Sedewa. Suwanten ngersane Ndara Nakula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambat karo kakane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh Ndara kula do nangis. Lu wong Bagong sing kudu iso nentrenke atine Ndara kula." Jagat Dewa Bathara Paman. Wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Yes, Anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Ora usah melu. Apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandum warisan. Kowe kok nyelo-nyelo kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten Sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendik aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen niku napa? Mbah. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong.
Paman dos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubo-rubo gedang. Sing kene ambruk rono sampean ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampean ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekulasedewa niki sampean kudu iso nengahi ora mesak penake dhewe. Nduraku kon ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kon ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekulasedewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampean ajeng nglintati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekulasedewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawujajar Bumi Tawu nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Nekulasedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekulasedewa. Nah ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung diseng-seng. Patih mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandala nyuwun mawon nggih. Ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kali Ndara Nekulasedewa. Ya sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Den apa? Niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula upenane ndak malah tiba. Lah malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika alona ngandika dhuharine ingsun dhuharine ingsun Werkudara den kapareng anak mantu ing Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Rama ing Mandalaka nggih Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra ing Ngastina Duryudana lan kula menika tasih dipun anggep putra mantu rampunganipun perkawis Nekulasedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing Ngastina menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandalaka nadyan namung sapra tigang dosa kalih
jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat. Radha. Lah kok tasih kumrangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negaring Mandraka. Kula apal kayane watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tan wandi namung badhe ngubar mawi peperangan negaring Mandraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa. Menika adat lupiya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe jagi dhateng kamunturanipun Petruk kalian Bagong. Namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna kula maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Njejekno marang adeking Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika panakawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun panakawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur ngedaton karna sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Purna gati ning pananggilan. Sanada sukundur kedaton jelek hanging gambaran kutula kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna sang nata Kajarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta
Kowe mau dadak keri ngopo iku? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning goblok. Goblok piye? Kowe nek diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lha ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Astina iki nek dicentulani rembuge mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nah aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimaning urip. Ketrimaning urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep kok nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, tanpa aku kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning sirku aku mbelani Raden Nakula Sedewa. Kae cah lola, kae cah ra duwe bapa, ra duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong belani cah lola, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata gama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nakula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Tru. Kowe mulai tenan kok? Heeh. Tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok nulung kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Aduh. Minggat ana? Yo. Iya. Bali yo Bali yo. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan Branda Donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok krijane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora mung siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki mung siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho, ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarma. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong.
Kok do mripate do abang? Kok kaya nganggur? Ora. Kok nganggur wae putra nata ing ngombe-ombene anggur. Ketake kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe ming batur, kowe ming gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe ming kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Mo, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe nguneke Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu wis kok ora gawe masalah. Kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama Jaya teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kondo karo Nakulasedewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Truk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki merganing patimu. Pangga tak ayoni legane atimu. Dar dening aku. Aseme tangan ora ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku ndelok wayang kae. Mbok ndelok kowe barang kaya wayang kok dadak ndelok wayang. Karena tangane ngene iki kono langsung gletak ngono. Iki mah aku ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, rak tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadohan. Iya. Kana kowe sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglalang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya. Terus kok gleleng ya. Ayo anak Semar iki gleleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke engko tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece kowe duwe HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Yo nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirimke aku. Nek kirimke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya, Gong. Hah? Di after terus kirimke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afterke. Ya, ya. Nonton bae kowe. Heeh. Petro iki. Mati. Ini aku. Oh. Wah.
edan tandange. Mriki Den. Mati ora iso. Kowe, ah. Ya. Awas. Oh, ah. Biar awas. Ayo. Go, mati, mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mati we. Awas dong, oke. Oh, ora tekan tangane lemah. Waduh, mati aku. Mati sing aku krocok tumbak ora kelakon mati derajat toko marang. Ora. Iya, ora. Iya. Ora keneng. Ayo, ora ya, pokoknya anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka iki ming-mingu ngene iki sit ngono ya. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok mingu ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tuman nek ngono ya udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, panah tumbak ampuh dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kowe? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Pinggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua. Tes dadi banyu. Terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua. Tes dadi banyu. Gang. Gecak. Hop. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk.
tumbak ampuh ngenangi wong suci, tumbak ampuh ngenangi wong suci, dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng colong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbake kon ra lara ora. Iya, modal ora ayo terus kene perang. Ya yo ayo amuk Suramrata, Suramrata imbang yen poso. Petro inggih Ndara Dursasana ya nglelek kowe ngundurke Kurawa pirang-pirang trondolo sampean mriki ajeng napa nglabrak dapurmu nglabrak kula ya bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana jeleh nyawang gelaring jagat jeleh nyawang seming rembulan jaluk mati meruput kowe le ayo kaya paku sing tekaning pati manut kula yo arep sampeyan sik kula yo trima weh la wani semaur wani wae mung semaur kok ora wani neng kene temtokke kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati Noh, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratap. Barang digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan mangan tem sik ya. Kowe ora kendel tenan ya iki, kendel wae. Oh. Mburi wae piye nya, ayo. Nggon dodo wae nya, ayo. Padhake ora. Nya. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudar tenan wae. Nya. Tadi marep tak mungkur nya. Lho. Nggon ngarep kok nya. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nya ayo. Mburi wae ya ya. Kaya aku iki lho nya. Iya aku ya kaya kowe nya. Ayo dak kendel kaya isin. Ayo arep apa ayo. Mburi wae nya. Mburi ya mburi nya. Pajake wah ya. Oh tuh ya. Bres ngono ya mudar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nya. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya ge wis. Wejian mumet ora mboten pet-petan mboten kaya dipijeti perawan waduh apure diantem kaya pijeti perawan sekali lagi wah iya pecah tenan saiki mang pecah sing gleleng Mas wah mboten tenan ngene iki jenenge adu kekuatan rasa ndadak dupak pisan ngelekar percuma yo kene lho iki dikapake iki lho gentenan mau janjine ra gentenan kok
napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok ora gelem gentenan dombatin. Wo Dursasana ki jebulna jireh. Dursasana iki Adangnata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo modar tenan iki. Yo ngati-ati yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah cangkeme kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora nggo omong terus bres ngono. Nggih. Semela. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya mit nggih. Ya. Sapa kae kancamu sing makoh ngono. Wah kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumpet kok malah oh cah ora dong ora. Pisan gas yo. As iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren perange temonjo tur iso dititeni sapa sing gletake kuwi sing kalah. Nggih. Nyo, kula wis yo ning lali aku. Wah rame yo, rada suda ning ngantem kekuatan wis. Wah. Yung aja ora. Ora seru-seru narik ora banter-banter daduk lemah ngapura orang saking mempenge kok ya. Riki. Yo. Ora apa endi wae. Oh berarti wis buyer aku. Kene bisa gas yo. Ngati-ati. Ayo nggih ku sithik arang tak ditata-tata e. Ana aku tata-tata barang. Yo siap. Kok entuk bendone ndi? Iki nyeleh bakul degane. Iki bakul degan ora. Oh diar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ampuh kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Tru. Wis pindho kentenan aku. Oh, matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh cah ediat. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju para sata Kurawa sapa sing ada yo. Takoni ne. Ora basa karo ora usah basa nang peperangan ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ora tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja meng Kurawani. Ayo, amuk Surawarata, Jawarata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana. Piyaine on tekan kene. Ajangi jembar. Aku aja minggat, Dik. Waduh.
Ngopo iki? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe njrantal aku. Ayo tra mlayu. Mulai nang negara Ngamarta nek ra mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu mripatmu sing ceniningan iso iki Prabu Baladewa Petrus nggih mlayu-mlayu ngopo Nun mlayu-mlayu ngopo mati kok wis pasrah wae melayu rono ketemu Prabu Duryudana, melayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa ki Bagong muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyuwun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong ki arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinu. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe Punakawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke, Gong, tak antil iki. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Najan kula kuwi watake yang Prabu Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titanana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka ki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya ki negarane Mandaraka. Mandaraka ki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho, dinten meneh Sinuwun Prabu mboten Sinuwun Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal lakoni Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku ki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngopo? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku Yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai. Menapa paduka ngendika nantang kalian Karaka ing Mandura? Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet.
Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuk banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih. Heeh. Ah. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku-adiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Ora duka sababi menapa. Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan iki lho. Bang. Hei. Sampai jumpa. Kaose diober-ober ngene kok sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan sultane bawono Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten antos kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedadipun tamekaken. Nakula Sadewa menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pamunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun Sugih Nalindra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalindra ingkang Sugih Brana Picis. Sugih Bandu panjenengan menika Nalindra ingkang Sugih Bala Sugih Raja. Kenging menapa? Lah kok ngelingi semi sanget panjenengan milik dhateng negari Mandaraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nakula Sadewa anggenipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Mandaraka. Menapa mboten ngelingi semi? Kurang muki apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndi kok kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean mestine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nun. Kok Prabu Baladewa kedah nekseni ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sadewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sak wutuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sadewa, Paman Pandu, Bibi Madrim. Kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Nalindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire kok pancen citang. Iki mau ngapa ngepit golek Indomaret e. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet nang cengel. Oh. Do kelet-kelet kali, Tru. Leni dili angel ya, Gong. Tru, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa ngene pepadhang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi
nglakoni lakon engko mestine ora ketemu nalar kelakon nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana. Nggih. Baliyo barengipun kabeh iki aja kok kandhake kula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara kula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok wis to, manut karaku. Yen kula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon, Petruk. Aku percaya karo adi-adiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara kula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi nika. Wong ngomong kok ya, Tru. Ora, wis kowe iki rasa gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali to. Nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati. Nun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja bocah cilik. Bali yo. Nun nggih. Langsung jujung amarta wae, Tru. Ha iya, ndak dukani sing dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih, Den nggih. Yo. Nek ana murinane nek kula Sedewa mergo kowe matur karo pepundhen Pandhawa. Kaya omong aku ngono terus kula Sedewa tak senenane. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Yo, kono kawan Petruk. Pareng nggih Sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati. non lir kekonang samsara tetan padang Koko Prabu ngapuraken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kawula non Yayi sampun dados kewajibanipun ing ngraka ing Dwarawati anggen kula tansah tepi dhateng kewajiban minangka dados suwing para kadang Pandhawa inggih Koko Prabu malah sak mangke Panakawan sampun kepareng sowan sampun paripurna anggenipun sami gegojekan kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun yuyu Kakang Semar ndak tampa kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun yuyu Petruk ndak tampa kula ngaturaken sembah maha bekti kula kunjuk sinuwun yuyu Bagong ingsun tampa Panakawan baya darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu Panakawan mligine Petruk mbok menawa ana bab ing bakal silaturahmi marang panjenengan ingsun. Piye, Gong? Wis gawe sasakokan pertengsing. Langsung matur wae apa perlune. Nyuwun pangapunten nek wonten patatur kula diagung pangaksami sinuwun. Iya Panakawan. Estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Namung kula wonten perlu kaliyan sinuwun utawi ndara kula Sedewa. Lire kepiye dene sira matur kaya mengkono? Gacarios kula dipun utus ndara kula Sedewa sowan dhateng negari Mandaraka. Namung badhe nyanjiaken ndara kula Sedewa nalika semanten cariyos kaliyan Petruk menawi sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepata duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim seda kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih bayi dipun gendhong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lula sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anake adiku Madrim ngaten menika nalika semanten ndara kula Sedewa mireng menawi para putra mantu tinimbalan wonten negari Mandaraka tumunten utusan kaliyan kula supados nanjihaken babagan warisan negari Mandaraka badhetipun paringaken sinuwun Prabu Salya dhateng keng rayi kekalih ndara kula Sedewa sinuwun.
mara remang swamya ngambrang kadi karnaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat mojo leng-leng lalu mangulati wah Sedewa Nekula iki lho wonten dawuh Kamas iki lho wonten dawuh Kamas parepatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati maju Nekula apa Sedewa maju rada caket dene langeng dia mangung kong ngira babar pisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerak Petruk cetha matur bareng kakangku ya mireng aku krungu Janaka ya mesti krungu malah kadangmu Ndrawati ya krungu Kresna kakangku ora bakal katalumpet Sedewa epeh temen gedhoamu wah ora nyono babar pisan kowe cilik tak lelitik kowe kuncung tak mong nganti gelung saka jabang nganti celaprang apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake teko kowe dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka sing jeneng Prabu Salya kowe wis keladuk yuswa kowe sepuh upama dheweke ngucap nalika kowe isih bayi mbok menawa kasurung nggonmu nggone ndara duwe rasa welas asih wekasan nggone ngupata ngene sumpah ora kapitung nganggo nalar sing ganep kena ngopo dadak nanjike kena ngopo dadak nakokake wah padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe sikil dienggo sirah dienggo sikil aja nganti kowe kasamsaya aja nganti kowe kekurangan ning tenemune uripmu isih kekurangan kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu ora minggat tak gecek ndasmu nang kene Ndara Werkudara niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan unek-unekke Kang Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tututane. Jan. Dara, apa? Kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kogelan atine Sedewa. Mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nelek kutis.
nembung mrana-mrana njaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi. Ora sandak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe wis ora kena dilelekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dilelekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limpat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasaning Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Lho kuwi senengane kaya ngono Arjuna. Punten dawuh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Dewa. Yo. Kang layon denyoy langang memanise wadananira layu kumeko cemrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo petung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu kuwi ora srogal. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulino sembrono. Gong kok aku ya kok. Padahal sing ojo-ojoki kowe lho. Aku kan mung ojo-ojoki. Aku kan ra ngopo-ngopo. Piye nek dahanan kaya ngene iki? Ya ora sakno, rasana. Mau diutus daramu Sedewa Ndara Nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lemu matur nang negara. Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta ki Lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora istalekke ta, Tru? Ora sembrono nang kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki merga kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, terusna. Wong anggere ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge, Pak? Embuh. Arep arani werna-werna. Mesake Ndara Sedewa, ya mir. Ngomong bapake nganti sirah dienggo sikil dienggo sirah. Meng merga Ndara ki wah kowe ki kebangetan. Terusna, Gong, ora apa-apa. Wong ki ngunduh woing pakarti sapa nandur bakale ngunduh tak tebaske. Oh demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Sengara ngunduh. Den sabar. Ora ana dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun mahapunten nggih Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan saka kowe, nggih. Apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka
Sing maring dawuh dudu Sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa entuk aja kok mung sakpra 32 kamukten negara Mandaraka. Wutuh tak wenehke. Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang Rama Sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrim. Napa mboten angel digayuh niku Ndara? Oh. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene. Ah. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad. Mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso kelakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang Aurbane Gewang Mahanasa, Ndara. Kunjang sing langit kelap-lapaton Lirgin saking risang mawe gandrung. Nuwun sewu, menika teka wonten piyai sepuh ingkang nyandang cara kabrahmanan panjenengan sinten? Raden, kula menika sanes Brahmana. Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat. Nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa. Kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiyang sepuh kula Nalendring Mandaraka. Mongko Nalendring Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prastya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Masna kula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi, dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim ing sampun boten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten den? Kakang Semarityana Demang ingkang wis keladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh iki napa? Iya Kakang Semar. Semaring gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar Awas ngono iki. Sing pundi? Sing nika, sing kae, sing tuwa kae. Oh, kurang ajar to Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sakmenika ngaten, kula menika nglampahi tapa ngrami. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Sarat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalendra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai. Tobat kula remen. Pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem. Ampun moh, gelem lho. Aku gelem nggih. Mang Purun. Lho,
Dasarmu apa? Kula ora arep ngomong akeh-akeh pokoke nek sampean manut Semar, manut manggelem. Semar iki nggo utek. Gong, kowe karo bapak kok. Lah iki meng Demang. Gek Sinundara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wae moh. Ra sudi aku. Ah kejaba nek aku kon ngepek iki. Tak cocok gundulmu mutar lho. Sik lumayan Sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu saya seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikaning teng Ayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut. Yo. Jane Petruk iki badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang purun. Iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Ha iya, Pak. Kotor banget. Kowe guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho. Tenane diomongi luput aku blen wetengku. Mula sapa Tur? Truk sapa Tur? Kowe yang ngerti? Ngerti ning ora entuk diwedharke sapa-sapa karo bapak. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Ah kok mirip kuping to, Gong? Yo nanggepmu ra iku kuping kabeh ngono ya. Ya ora. Tenane. Weh domongi kok. Oh. Berarti kayak iki kowe omong apa? Aku ya meng ngono kuwi lho omong. Urung jelas to? Idi. Gayamu. Kowe dikandani kok idi ora. Asli andana ya. Laruta saking godha sang kula yen amutusa sang Sri anakku nggih anakku Sedewa padha arja sak praptamu kula pinayungan ing Suka Basuki wa kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuamu Tampanono kula pun dinggo jimat paripin gayana ning ngasantosan lha iki sapa ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat lho. Wong tuamu angkat inggih wingking saking Kademangan Pandan Surat. Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana. Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wae. Lah sabanjure apa sebabe tok aturake marang negaring Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen Paduka Kanjeng Prabu Mantraka Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi
Inggih menika tiyang sepuh kula. Aja ngawu gawar ngawur. Dudu kuwi sing tak karepake. Ning cetha ucape Duryudana, kowe bakal nampa ora mung saperangan negara Mandaraka. Ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula. Yen kowe iso ngaturake seksi, ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancat. Paman Prabu Pandhu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka. Yen ora iso, ora bakal nampa kamu te negara ing Mandaraka. Kuwi penjaluke Duryudana. Aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggep wong tuamu angkat ora sudi nampa. Mangke riyen to, nggih mangke riyen sabar. Sabar nggih, sabar. Sampun ngantos lajeng dosa kados mekaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak. Monggo Ali Sabadi Mestani. Do padha ngarani adikku ya sakarepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklakan. Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngastina kuwi dudu kok wong tuamu angkat. Nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana, Dewa. Deston temen ing atasipun Alendra ing Mandaraka Sinuwun Prabu Salya teka mboten saged ningali kanthi paningal batit. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu, Koko Prabu. Oh. Lho adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingkang mestine Sedewa ora iso nindakake lakon iki. Lah kok kowe weruh, kowe krungu sambate anakmu. Madrim. Kula titip anak kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Kakang Mas Narasoma Koko Prabu Salyapati. Madrim mati. Oh, Dewa. Pedhot atiku Dewa. Saumurmu ora weruh karo mbokmu. Mula persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura, kula aturi nekseni menjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula Nekula Sedewa wetah mboten kaprail-prail nggih.